niki ana sing ngersake katresnan sejati. Wah, sisan Eka yo hafal iki. Tak duetke karo Raka Mas Durmagati buru geger kelingi. Ya Mas Alfian ini. Oke, mantolo putri. Ayo, bisa saya ditunggone iki. Oh, heeh. Delok wajahe pucet iki ditunggoni. Ayo Yang, ini Yang. Oh, macam-macam pres. Macam-macam cemplunge juruk. Yo, duet karo Mbak Eka kene, monggo. Katresnan jati yo. Monggo. Mbak Eka Suranti melawan Mas Alfian Sakitati. Ya. Dopo